Yoro Tirgantoro. Tinampi saking keluarga ageng yarepun Bapak Mangunsono dalasan Ibu Sumi. Yoro Tirgantoro kunjuk saguing para kadang sutresna kadang ditepangan ingkang dereng pikantu undangan. Lumantar Yoro Tirgantoro menika minangka undangan resmi kunjuk dumateng panjenengan. Bilih panjenengan Bapak Mangunsono dalasan Ibu Sumi badhe angunduh mantu kang putra. Ingkang silih pun Bagus Jainuri dedaupan kalian Nimas Ayu Triana putri panjenenganipun Bapak Poniran dalasan Ibu Tumini ingkang mijil saking Desa Tunggur Kecamatan Lembean Kabupaten Magetan. Bilih panjenenganipun Bapak Mangunsono dalasan Ibu Sumi mawantu-wantu barokah donga pangestu panjenengan ugi rawuhipun binjing wontening dinten Kemis pon tanggal 12 Oktober wekdalipun bebas siang kelawan dalu ingkang manggen wonten ing dukuh Pulo Barisan RT 7 RW sekawan lingkungan Jatirejo Kelurahan Lembean Kulon Kecamatan Lembean Kabupaten Magetan. Dini rawuh panjenengan dipun sunggoto awujud dangdut campur sari Almahira makaryo saringan kalian audio sound system cahaya ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Roko Mas Rudi Hartana. Mekaten menggah Yoro Tirgantoro tinampi saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Mangunsono dalasan Ibu Sumi sedaya keluarga ageng ngaturaken matur gunging panuwun.